Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir di sini yang kami hormati, para tokoh masyarakat yang kami hormati, para sesepuh yang kami hormati, juga hadirin Bapak Ibu semua yang hadir di sini yang tidak kami sebut nama satu persatunya, tapi tidak mengurangi rasa hormat kami kepada hadirin sekalian. Mudah-mudahan langkah kaki dan ayunan tangan hadirin sekalian untuk hadir di sini dicatat sebagai ibadah dan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan siang hari yang berbahagia ini kita bisa berkumpul kembali di tempat ini dalam rangka acara ngunduh mantu, yang mana Ananda Bobby William Pratama Putra, putra dari Bapak Hari Wibowo beserta Ibu Suparni, yang telah menyunting seorang dara wanita, Ananda Dela Septiani Maharani Putri, putri dari Bapak Sumardi dengan Ibu Umi Ayu, yang insya Allah pada hari ini akan diadakan acara ngunduh mantu. Sedangkan acara akad nikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2004 di kediaman mempelai wanita. Untuk itu pada hari ini, hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2004, acara ngunduh mantu bertempat di lingkungan 4, Kranji Barat, RT 02 RW 11, Kelurahan Ciriung, Kecamatan Cibinong, Bogor. Salawat dan salam kami tujukan kepada baginda Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya, juga kerabatnya dan kita semua sebagai umatnya, mudah-mudahan selalu mendapat syafaatnya sampai di akhir zaman nanti. Amin, amin, ya robbal alamin. Hadirin Bapak Ibu yang kami hormati, sebelum acara demi acara kita mulai, baiklah marilah kita bersama-sama menundukkan kepala memohon kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan acara demi acara pada hari ini berjalan dengan lancar sesuai dengan yang direncanakan. Marilah kita bersama-sama membacakan Ummul Quran Suratul Al-Fatihah. Al-Hadiniyah wa Solehah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita telah bersama-sama membacakan Ummul Quran Suratul Al-Fatihah untuk mengawali acara pada kesempatan pagi hari ini. Mudah-mudahan acara demi acara bisa berjalan dengan lancar sesuai dengan yang direncanakan. Bapak Ibu yang kami hormati, sebelum rangkaian acara panggih kita mulai, baiklah marilah kita bersama-sama ikuti rangkaian acara penyerahan dan penerimaan kedua mempelai. Bapak Ibu yang kami hormati, kami persilahkan keluarga besar dari bapak, keluarga besar dari pengantin pria, pengantin wanita yang hadir mungkin ya hari ini ya. Keluarga besar Bapak Sumardi dengan Ibu Umi Ayu, yang mana pada kesempatan yang berbahagia ini akan diwakili oleh Bapak RW Krisno. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepi banget, belum pada sarapan ya. Panitia sudah nyediain kopi belum? Tolong diseduh, kalau nggak ada kopinya orangnya aja yang diseduh nggak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puji dan syukur marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia-Nya pada kesempatan pagi yang cerah ini kita sama dapat berjumpa, berkumpul, bersilaturahmi di kediaman Bapak Heri Hari Wibowo, tepatnya di lingkungan 4 RT 3 RW 11, Kelurahan Ciriung, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Biar nggak ditanyain kurang lengkap nanti ya. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Hari Wibowo beserta Ibu. Yang saya hormati keluarga besar dari Bapak Sumardi beserta Ibu. Yang saya hormati Bapak Ketua RT 1, 2, dan 3. Yang saya hormati Bapak Ustadz Dede, Bapak Ustadz Epi, Bapak Ustadz Nana, dan juga guru-guru kita. Yang saya hormati sesepuh kita, orang tua kita, Bapak Slamet yang alhamdulillah berkenan hadir. Yang saya hormati Bapak Haji Sumanto yang alhamdulillah juga sudah ada di tempat ini. Dan mudah-mudahan semua ini dalam keadaan sehat walafiat dan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Juga yang saya hormati, yang saya banggakan segenap panitia penyelenggara, ibu-ibu, bapak-bapak, dan tamu undangan yang berbahagia. Beberapa minggu yang lalu kami kedatangan tamu dari Jawa Timur, ya, tepatnya dari Madiun, yaitu keluarga besar Bapak Hari Wibowo beserta Ibu. Di saat itu pula kedua keluarga telah menyaksikan putra-putri kita menikah, dan alhamdulillah semua acara berlangsung dengan baik, aman, dan tidak ada halangan suatu apapun, alhamdulillah. Dan pada hari ini, tepatnya pada tanggal 31 Agustus 2024, kami mengadakan kunjungan balasan. Kalau kata main bola mungkin counter attack, ya, serangan balik. Tapi ini bukan perang. Mengadakan kunjungan silaturahmi ke keluarga besar Bapak Hari Wibowo beserta Ibu. Kami mengadakan perjalanan jauh, capek dan lelah, Pak. Kagak tidur semalaman, melintasi bukit-bukit, menyeberangi lautan, memasuki jalan sempit berkelok. Alhamdulillah sampai di tempat ini dengan selamat. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan, saya mewakili keluarga besar Bapak Sumardi beserta Ibu Ayu ingin menyerahkan putri kami yang bernama Delvi Septia Maharani Putri kepada keluarga besar Bapak Hari Wibowo beserta Ibu, karena sebagai orang tua ketika sudah anak kami sudah ijab kabul, sudah lepas tanggung jawab. Detik itu juga sudah menjadi tanggungan dari Nak Bobi. Maka kami berkunjung ke sini menyerahkan putri kami. Mudah-mudahan kalau nantinya tinggal di sini, putri kami bisa menyesuaikan diri dengan adat istiadat setempat. Jika nantinya terdapat kekurangan, kami mohon arahan, bimbingan, didikan, nasihat, petuah dan pandangan agar putri kami nantinya tidak salah jalan dalam mengarungi biduk rumah tangga. Yang kedua, kami juga ingin menyerahkan ya segenap rombongan besan yang kurang lebih berjumlah ada 3.000 orang ya. Ya, 3.000 orang kurang lebih yang naik kereta masih tertahan di stasiun. Ya, kami mohon maaf, barangkali tata cara kami dalam berkunjung kurang sopan, kurang berkenan, atau ada hal-hal yang tidak diinginkan. Kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Yang terakhir, kami membawa buah tangan atau oleh-oleh, tetapi tolong jangan dihitung nilai dan harganya. Hanya itu yang bisa kami bawa, hanya itu yang bisa kami sampaikan, karena itu merupakan bukti daripada keseriusan keluarga besar dari Bapak Sumardi. Yang terakhir sekali ada pantun. Ini buat Nak Delvi. Ya, kemarin kan Nak Bobi udah, jangan ngiri ya. Buah manggis putih isinya, kalau dimakan manis rasanya. Dasar gadis banyak lagaknya, disuruh masak lupa bumbunya. Terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, ada penyerahan, tentunya ada penerimaan. Dalam hal ini yang mewakili Bapak Hari Wibowo dengan Ibu Suparmi, beliau adalah Bapak Manto. Kepada beliau kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala muhdilalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, yang saya hormati rombongan besan dari jauh, katanya dari Klaten katanya. Keluarga besar Bapak Sumardi berserta ibu juga berserta rombongan. Yang saya hormati keluarga besar besan yang ada di sini dari Madiun, kata Pak RW, Bapak Hari Wibowo berserta ibu. Yang saya hormati Bapak Ketua RW 11 Bapak Krisno, juga Bapak Ketua RT 01, 02, dan 03, juga segenap sesepuh dan pini sepuh, Bapak Slamet, juga Bapak Sinu, juga segenap para Bapak Ustadz, Bapak Ustadz Evi, Bapak Ustadz Dede, Bapak Ustadz Nana, dan hadirin sekalian yang saya tidak sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim kami. Pada kesempatan siang ini, marilah kita sama-sama memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita bersama sampai saat ini masih diberi limpahan nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat jasmani hingga rohani, sehingga pada kesempatan pagi menjelang siang ini kita bisa berkumpul di tempat yang bahagia ini. Mudah-mudahan kumpul kita bersama mendapatkan barokah dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sholawat dari ring salam semoga tetap dilimpahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Shallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabatnya, termasuk kita bersama. Mudah-mudahan kita bersama nanti mendapat syafaat dari Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, Segenap para tamu undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan pagi menjelang siang ini, kita hari ini, hari Sabtu tanggal 31 Agustus, semua yang ada di tempat ini berbahagia. Karena apa? Karena harapan, rencana dari awal sampai sekarang sedikit sudah mulai terlaksana. Di antaranya yaitu tamu dari pihak besan yang telah kita tunggu-tunggu dari pagi sampai siang ini sudah hadir dengan baik, dengan selamat, tidak ada gangguan satu apapun. Amin, amin, ya rabbal alamin. Semuanya ini berkat dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kalinya kita bersama sedikit banyak sudah mendapat kebahagiaan yang tambah karena tamu yang kita tunggu, rombongan besan dari Bapak Sumardi dan Ibu yang kita tunggu sudah bisa melaksanakan hajatnya, sudah bisa melaksanakan tujuannya, yaitu menyerahkan putrinya yang bernama Mbak Delpia yang akan diserahkan sepenuhnya kepada keluarga besar Bapak Hari Wibowo, khususnya kepada Mas Bobi. Ya. Tadi sudah dijelaskan bahwa mulai per tanggal 10 kemarin, yaitu setelah mengucapkan ijab dan kabul, ya, itu menjadi tanggung jawab sepenuhnya kepada Mas Bobi. Nah, ini perlu diketahui. Jadi segala sesuatunya itu sudah menjadi tanggung jawab Mas Bobi, bukan Pak Ari Wibowo, bukan Pak Mardi, bukan, ya, Mas Bobi dan berdua. Nah, ini semuanya ini, marilah kita doakan temanten baru, keluarga baru yang sekarang baru melaksanakan percobaan, yaitu hidup baru yang selamanya ini belum pernah dijalani. Mari kita doakan, mudah-mudahan setelah ijab kabulnya itu berjalan dari selama kurang lebih 1 bulan ini, bisalah keluarga yang baru itu bisa lancar, bisalah menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah, bisalah menjadi contoh tauladan, bisa menjadi kebanggaan khususnya keluarga dan umumnya lingkungan yang ada. Ini yang kita harap-harapkan, dan mudah-mudahan harapan semuanya dari kedua orang tuanya bisalah segera mendapatkan momongan. Ini yang diharap-harapkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, tentunya tadi juga diserahkan sepenuhnya bahwa kekurangan-kekurangan dalam hidup berumah tangga yang ada di keluarga Bapak Mardi sekeluarga banyak kekurangan. Insya Allah kami selaku orang tua mewakili dari Bapak Hari Wibowo siap untuk menambahkan, untuk mengingatkan apabila Mbak Selvi ada kekurangan-kekurangan yang sifatnya kurang bersatu, kurang bergabung dengan keluarga, tentunya ini menjadi tanggung jawab kepada kami selaku orang tua. Di samping itu juga, ini juga menjadi tanggung jawab kepada lingkungan yang ada. Lingkungan yang ada, mari kita selaku orang tua perlu memberikan support, memberikan jalur bagaimana hidup yang paling nyaman, hidup yang paling bahagia. Ini tugas dari lingkungan juga akan memberikan supportnya agar apa? Kedua mempelai yang menjalankan hidup baru ini bisalah bahagia, bisalah Senang di dalam menjalankan kehidupan dari sekarang sampai seterusnya. Dan mudah-mudahan perjalanan hidup ini bisalah menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah, bisalah menjadi kaki ini yang bisa memisahkan hanyalah maut yang ada. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin para bapak dan para saudara sekalian yang hormati, di samping itu juga Bapak ARW menyerahkan kepada tamu bawaan, terutama bawaan dari pasukan. Tadi diinformasikan kurang lebih 3.000 orang. Alhamdulillahirobbilalamin. Kami selaku tuan rumah menyediakan 5.000 orang yang saya siapkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi nggak usah khawatir tempatnya, Pak RW. Semua sudah saya siapkan dengan baik. Selanjutnya bawaan-bawaan yang sifatnya buah tangan. Ini kami dengan lillahi ta'ala, ikhlas lahir batin dari lubuk sanubari kami saya terima. Mudah-mudahan ini menjadi simbol kebersamaan, menjadi barokah, menjadi manfaat khususnya di keluarga kami. Sehingga dengan adanya simbol yang seperti makanan ya, makanan ini simbol yang menunjukkan bahwa bisalah kedua keluarga yang dulunya hanya masing-masing bisalah menjadi satu tujuannya. Tujuannya tujuan kebersamaannya. Mungkin ini yang kita harapkan dari semuanya. Untuk itu kita tidak bisa banyak untuk bisa menyampaikan yang panjang lebar. Kurang lebihnya mohon di apura bila mana persiapan baik tempat, baik penyambutan, baik hidangan nanti yang kurang berkesan di hati para bapak sekalian. Ikan sepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak Ibu, tamu undangan yang kami hormati, rombongan besan selain bawa kedua mempelai juga membawa beberapa bawaan. Untuk itu kami persilahkan kepada perwakilannya dari Ibu Umi Ayu beserta Ibu Suparmi untuk maju ke sini untuk acara sesi penyerahan bawaan secara simbolis. Dipersilahkan. Baiklah hadirin Bapak Ibu yang kami hormati, marilah kita bersama-sama sesuai dengan permintaan Bapak Sabil Hajat dalam kesempatan pagi yang berbahagia ini akan diadakan acara panggih pengantin untuk mengawali resepsi pada kesempatan pagi hari ini. Untuk itu kami persilakan untuk bersiap-siap untuk menyiapkan rentetan acara panggih. Monggo, gendinge Santi Mulyo, Mas. Nuwun para tamu, kakung sumawa putri ingkang luhuring budi, para narapraja ingkang samya sinurutan dalah para kawula dasi, para satriyaning negari, para sarjana ingkang lebda ing pamawas lan lebda ing pitutur, para sutresna ingkang samya ngudi budaya adiluhur, ingkang sampun kontap wonten saisining jagat pramudita, para kaum ulama, para kyai ingkang rinten ratri nyanding kitab suci minangka panuntun kiblating luhuring budi, kanthi tangkep asta manunggaling raos, kanthi tangkep asta manunggaling raos nenuwun marang Gusti Kang Maha Agung. Mugi-mugi adicara wisudan tali dharma ing siang menika tansah pinaringan wilujeng lir ing sandika. Cunduk kalian kuncaraning bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila. Miwah ngembaneka prasetya pancakarsa. Mila ing dinten menika panjenenganipun bapa pepunden kula nuju Bapak Hari Wibowo sekalian garwa badhe haneteping nugrahaning Betari, ugi badhe hambayang karisi wingentas tulus hatmoja ingkang mijil siw ingkang menika sumanggata kawula dherekaken ngunjuk atur dumateng Gusti Kang Maha Agung amrih tumapak ing adicara wisudan tali dharma ing siang menika tansah pinaringan wilujeng ing sandikala. Dening saderengipun adicara kawiwitan keparenga kawula pun pambiyawara badhe ngatur roncen ing adicara ingkang badhe linampan wonten ing siang menika. Minangka purwakaning adicara tinarbuka sowanipun Triatmaja pengantin putri mijil saking Tepaswangi manjing wonten ing sasana rinengga. Tanggap risang dupta pamedhuk dupi hamirsaning Triatmaja pengantin putri lenggah anggara raras. Tumunten badhe bidal dhateng palermanipun putra pengantin kakung saperlu badhe hanjengkaraken putra pengantin kakung saking dalem palereman anuju dhateng sasana payaman. Sasampunipun putra pengantin kakung mlebet wonten ing sasana pawahan sumangke badhe kalajengaken adicara ingkang wigati nuninjih panggihing ponang pengantin kekalih ingkang isen-isenipun nuninjih bantalan sirih kalajengaken wiji dadi kalajengaken adicara krubyungan kirap kanarendran anuju wontening dampar kencana. Wonten mriku mengke badhe kalajengaken adicara kacar kucur lan dahar klin. Boten ketinggalan adicara jumenengan lan timbang pangkon. Dening adicara ingkang wigati kalajengaken adicara pangabekten. Sumangke ponang pengantin kekalih badhe ngabekti dumateng Rama menapa dening ibu. Para tamu kakung sumaputri mekaten reroncening adicara ingkang badhe linampan wonten ing siang menika. Wasana mugi keparenga hamrayogekaken lelenggan sinambi midhangetaken larasing pradonga hanguyu-uyu. Nuwun. Para tamu kakung semua putri. Mekaten badhe kalajengaken adicara pangging punang penganten kekalih. Dening saderengipun adicara pangging punang penganten kekalih, kawula badhe ngaturaken rep-repan dumateng panjenengan sedaya minangka ambuka acara. Singgah singgah kala singgah, pun suminggah durga kala sumingkir. Singa sirah singa suku, singa wulu singa bau, singa tenggak lawan guntur. Sing datan kasat mata, baliya ing asal niki. Ana gebyaring cahya nanging dudu kencana, pating jumlorot nanging dudu kartika. Rah menika ta teja-tejaning ponang pengantin kekalih badhe hangayahi adicara panggih. Adicara panggih kabiwada ungaling gending kodhok ngorek. Sumangga. Hadirin kami persilakan berdiri sejenak untuk menyambut kedatangan kedua mempelai. Binarung suaraning pradongga hambabar sekar teja, sansaya dangu sansaya cetha, sansaya caket sansaya ngaliwa. Lah menika ta punang pengantin kekalih sampun purna ngadibusana, karigenaken dening Ibu Juru Ayu nuninjih juru paes. Nalika semana punang pengantin kekalih sampun hanyeketi kendhaga kencane kakambang tirta sekar maneka warni. Wonten sekar mawar ingkang arum mangambar-ambar, sekar melati minangka pujan Ibu Pertiwi. Katon kumlawe astaning punang pengantin kakung hambalang gantalan sirih mring pengantin putri. Semanten ugi pengantin putri hambalang gantalan sirih mring pengantin kakung. Dening werdinipun antawisipun jalu kadya suruh lumah kurepe. Gini tunggal rasane dinuruse jewarnane. Nalika semana punang pengantin kakung sampun hanyeketi kendhaga kencane kakambang tirta sekar maneka warni. Nalika badhe hamecahaken tigan pramila tigan dipunidak pecah sanalika. Dening pecahipun tigan wau mratelakaken sampun pecah pamoripun punang pengantin kekalih. Nalika semana pengonan pengantin putri setya tuha mijining syukuripun punang pengantin kakung. Menika bukti kasetyanipun pun putri dumateng kakungipun. Rep-rep sirep tidhem permana, ora ana swabawaning walang salisih. Gegodhongan tan kena obah, samirono bebasan kang lumampah. Kang kapiarsa hamung swaraning pradonga ngranging lengkinging waranggana duming ing awiyat. Song kapuja kang nedhing winiwaha. Lah menika to warnaning ungar-ungaran ing siang menika. Dimas Bagus Bobi Wilian Pratama Putra, Daud kalian Delvi Saptian Maharani Putri. Nalika semono punang penganten kekalih sampun kapanggihaken wonten ngarsaning sagunging para tamu. Tinutupan sindur agung kaboyong maring palungguhan. Gawok kang mulat endah ingkang andhon lampah. Kekanten asta tan pisah. Saburining punang penganten kekalih dampyak-dampyak para kadang sentana hanguntapaken jengkaring punang penganten kekalih. Dening kiraping punang penganten kekalih kabiwanda ungaling gending ketawang langen kita sinarendra sumangga. Srenalendra kang minoliweng jagat raya. Binarung swaraning pradonga hambabar sekar tejo. Sansaya dangu, sansaya cetha, sansaya caget, sansaya ngalewa. Lah menika to punang penganten kekalih sampun purna ngadibusana. Medalipun Triatmaja penganten kekalih karasa gondarum samyong ing pawiwahan. Punang penganten kekalih sampun kakirapaken medal mlampah wonten ing ngarsaning sagunging para tamu. Pun yayah gegelung malang agem oncen-oncen sekar melati. Cecunduk sekar kanthil, esumuka tansah kumantil kanthil marang penganten kakung. Lamun kacandra kados sasisine ngamocang kanginan. Denira lumaksana penganten kekalih lambat madya lumungganging ing warih-warih anggilar gilarang robo. Sunaring netra handamar kanginan. Weweting busana pindha cengkir gading paniti. Nalika semono punang penganten kekalih sampun kakirapaken badhe hanuju wonten ing dampar kencana. Ingkang linemean babut permadani sinebaran sekar melati ginanja minyak kasturi. Pantes gandane ingkang nata pawiwahan. Mila boten mokalien penganten kekalih menika kados titisan Bathara Wisnu. Lir ginanjar pekahabaken. Ing ngarsa sung tuladha amadya mangun karsa tut wuri handayan. Nalika semono punang penganten kekalih sampun kepareng lenggah wonten ing dampar kencana. Ingkang menika sumangga pun bapa pepunden kula ninjih Bapa Hari Wibowo. Keparenga hamangku punang penganten kekalih. Para lenggah sedaya ingkang menika ingkang kawastanan adicara timbang pangkon utawi bobot timbang. Bapa Pitono. Kados pundi Rama anggenipun imbang kang putra warat ingkang pundi Rama? Iya Yai, bareng tak rasak-rasake kok putrane karo putrine padha-padha abote Yai. Menawi kados mekaten ateges sampun ngantos dipun bedak-bedakaken antawisipun putra kalian mantu Kakang Mas. Iya Yai, mula wis saiki ayo putrane karo putrine dianggep kaya keluargane dhewe. Aja nganti dibedak-bedakake Yai. Paripurna adicara timbang pangkon sumangga pun bapa pepunden kula nuninjih Bapa Hari Wibowo kula aturi jumeneng. Saperlu badhe hanglenggahaken punang pengantin kalih wontening Dampar Kencana. Menika ingkang kawastanan adicara jumenengan utawi hanglenggahaken punang pengantin kekalih. Ya wis lenggah sing kepenak ya nggir putraku pengantin sakloro. Dina iki kowe madeg dadi ratu ya nggir putraku. Ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapa Hari Wibowo dalah Ibu Suparmi. Dumateng panjenenganipun Bapa Sumardi dalah Ibu Umi Ayu. Keparenga lenggah sekeca wonten ing kursi tiniji. Kepareng kalajengaken adicara ingkang salajengipun nuninjih adicara kacar kujur. Adicara kacar kujur nuninjih adicara tampa kaya. Wonten ngarsaning panjenengan sedaya penganten kekalih hamrah titiskaken adicara tampa kaya. Wonten mriku wonten kara kawak, le kawak, beras kawak, kacang kawak kabeh metu ing dina iki. Dening werdinipun nuninjih sasampunipun punang pengantin kalih sumangke hangaye gesang bebraya. Sak pikantuk-pikantukipun rejeki pengantin kakung sumangke badhe paringaken dumateng pengantin putri. Dumateng pengantin putri sedaya wau dipun budidaya kados pundi bilih cekap anggenipun ambangun bali wisma. Para tamu kasuwun paringipun puji pangestu dumateng punang pengantin kekalih. Sumangga punang pengantin kekalih anggenipun amratitisaken adicara kacar kucur. Dipun tuntasaken anggenipun anyuntak kacar-kacaripun. Para tamu kasuwun paringipun puji pangestu dumateng punang pengantin kekalih. Paripurna adicara kacar kucur sumangga Dimas Cucu ing Cundaka kula aturi mratitisaken punang pengantin kekalih badhe sowan dumateng Kanjeng Ibu. Dening panjenenganipun ibu pun ibu saking punang pengantin kakung keparenga Ibu Suparmi hanampi kintunan pun putra pengantin kekalih awujud kacar kucur. Iya nggih, titipamu tak tampa tak simpene yo nggih. Muga-muga anggenira bebrayan pinaringan iki saking Gusti Kang Maha Agung. Pramila punang pengantin kekalih kula aturi lenggah sekeca malih wonten ing Dampar Kencana. Pramila badhe kalajengaken adicara salajengipun. Dumateng Dimas Cucu ing Cundaka sumangga kula atumratitisaken adicara salajengipun nuninjih adicara dahar klima. Adicara dhahar klimah nun injih adicara dhahar kembul. Wonten ngarsanipun panjenengan sedaya ponang pengantin kekalih badhe hamratitis kanaken adicara dhahar kembul. Para tamu kasuwun paringipun puji pangestu dumateng ponang pengantin kekalih. Bukti kasetianipun ponang pengantin kekalih wonten ngarsaning sagunging para tamu dhahar piantun kalih. Dhahar kembul bujana ponang pengantin kekalih wonten ngarsaning panjenengan sedaya. Paripurna adicara dhahar kembul bujana kalajengaken adicara ngunjuk tirta pendhita ratu. Tirta pendhita ratu nun injih tirta wening ingkang sampun kacawisaken kagem ponang pengantin kekalih. Nalika semana ponang pengantin kekalih ngunjuk tirta pendhita ratu bilih saged enggal lejar penggalihipun. Ponang pinanganten kekalih anggenipun menggalih taun dumugi taun, sasi dumugi sasi, minggu ketemu dinten, dinten ketemu dinten, nggih dinten menika sampun kepanggih wonten ngarsaning sagunging para tamu. Para tamu kasuwun paringipun puji pangestu dumateng ponang pengantin kekalih. Kula nuwun mestuti dawuh Kang Maha Nusa pariapan kedah bekti mring Yayah Rena. Mila menika ponang pengantin kekalih badhe daya-daya atur bekti dumateng Rama menapa dening Ibu. Adicara pangabekten kinurmatan reprepan Ibu Pertiwi. Sumangga. Bagus Kartika rah sinten to mandhap saking Siti Inggil menika. Ana gebyaring cahya nanging dudu kencana. Pating jumlorot nanging dudu Kartika. Rah menika pun putra ngabekti ing Sudarma. Kawis tingal Rama Ibu sampun sumapta wonten ing kursi tiniji deming putra ngabiyantara. Kawis tingal bombong birawa ing driya datan kemah pinayudan supaya hangelus-elus pindangan. Hamiwir-miwirik maning ponang pengantin kekalih. Mengkono pangudas maraning Rama Ibu dasar kelas kaliasih lisah. Jagat Dewa Bathara ya jagat wayahing jagat. Kula putraning Sun Wong Bagus Sidik ya putraning Sun Wong Bagus Jenggala. Bombong derek panggaulita dening sira wis mangestu padha dening Rama menapa dening Ibu. Iya kula Rama Ibu hamung nyuwunaken marang Gusti Kang Maha Agung. Mugi-mugi anggenira jejodhoan tansah tresna ing sinisian. Tinaketna ing nugroho, jinauna ing sageto panggya bagya mulya. Kadya mini amun amintun. Sabanjure yonggir dadi menungsa kang guna lawan bangsa lan negara. Yo hanyengku ngaras bodho, marang Rama lan Ibu ngabekti. Wadana nira tumuga ing ngarsane rikmaya mijil waspa kang kuwa jroning kalbu gegaraning palakrama tresna asih trusing ati. Kawis tingal Rama Ibu sampun sumapta wonten ing kursi tiniji dening putra ngabiyantara. Kawis tingal bumbung birawa ing driya datan kemah pinayudan supaya hangelus-elus pindangan amiwir-miwirik maning ponang penganten kekang. Mengkono pangudas maraning Rama Ibu dasar kelas kalih asih lisan. Jagat Dewa Bathara ya jagat wayahing jagat. Kula putraning Sun Wong Bagus Sidik ya putraning Sun Wong Bagus Jenggala. Bumbung derek panggaulita dening sira wis mangestu padha dening Rama menapa dening Ibu. Iya iya kula. Rama Ibu hamung nyuwunaken marang Gusti Kang Maha Agung. Mugi-mugi anggenira jejodohan tansah tresna ing sinisian. Cinaketna ing nugroho, jinaana ing sageta panggya bagya mulya kadya mini amun amintun. Sabanjure yonggir dadya menungsa kang guna lawan bangsa lan negara. Kandes mandes raos bombong serta raos renyuh. Suka hamarwata sukaning ponang pengantin kekalih sakala broluhnya. Hamaryapan hanelesing busananing miwah pinanggonaning ponang pengantin kekalih. Linatasing sastawanta wonten pangkoning Rama Ibu kadya mutiara ingkang rinonce mekaten pocaping panyandra. Para tamu kakung sumawa putri, Mekaten sampun kaaturaken adicara panggihing pengantin kanthi prayogi lir ing santikala. Ayo Dik, sandal lho Dik, miring. Ayo Dik, kijing miring. Tuku aret menyang api, ayo ora dicepet. Kok ora muni apa Dik? Mas, datangnya lintang dari sawah turun ke hati. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Etana kali kulon yo kali mas mas, tengah ono wote. Etan gati kulon yo gati, yen ditimbang padha abote. Kijing miring, ayo Dik, kijing miring. Tanjung Perak akeh badute, krasa penak megang tutute. Ayo Dui, kijing miring, ayo Dik, Enak miring. Semut mlaku nembrangkang, dhuwur diemut sing iso bangkang. Ayo yo, ayo miring, monggo mas, monggo miring. Tembak nang jelone, jare kapok kok juk meneh mas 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 mas. Ayo miring mas mas, iki piye? Manuk manyar susuhe dawa, nemu sing anyar lali sing tuwa. Ayo mas, Miring, ayo Dik, kijing miring. miring lah Kok kemak nang Sokoro. Ayo mas, Kijing miring, ayo Dik, kijing miring. Ana kopi rupane ireng, nek penyanyi iki rada gayeng. Mas, mas, mas. Ayo, ayo, ayo. Banyu godhogan sirih yen ora lunyu. Ayo, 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 ya. Hae. Hore. Iya. Dapat apa, Bu? Ya, alhamdulillah. Jangan kemana-mana dulu, masih ada saweran ya. Ya, namanya UD-UD ya. Kalau orang Sunda namanya saweran, tapi kalau di sini namanya UD-UD ya. Ya. Ya, yang udah dapat ini. Sekarang Bapak Ibu boleh berdiri. Manten kedua Bapak Ibu semua berdiri di sini. Nanti akan nyebar UD-UD ya. Yo Mbak Manten, Mas Manten, monggo. Ngambil ini buat UD-UD, disebar ya. Pegang. Ya, ibunya boleh ngambil. Bapak ngambil, manten ngambil, ini ngambil ya. Biar satu dulu. Ayo. Gitu aja. Hai, hai, hai. Ya, alhamdulillahirobbilalamin. Bajing loncat, bajing loncat, ya alas tengah aduh aduh, abdi lepat narosan tiang Yo semuanya joget dulu semuanya, monggo. Yo semangat joget monggo. Semuanya joget, joget. Semuanya ayo sini. Bajing loncat, ya alas tengah aduh aduh, abdi lepat narosan tiang gana. Bapak Ibu yang kami hormati, di dalam kesempatan siang hari ini ada kejutan ya. Kejutannya apa coba kita lihat semua-semua, ini surprise ya dari putra-putri Bapak Hari Wibowo, Mas Bobi, Mbak Erina, terus Mbak Andin mau ngasih kejutan ke Bapak Pak Hari dan Bu Suparni ulang tahun yang ke-28 ya. Selamat kepada Bapak Hari dan Ibu Suparni ulang tahun ini. Putra-putrinya akan memberikan kejutan berupa kue ulang tahun. Dipersilakan naik. Yuk ulang tahun Mas, ulang tahun Mas. Deng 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 deng. Yuk. Yuk. Ayo berdiri. Mas Bobi berdiri, Mas Bobi berdiri. Mas Bobi berdiri ya. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagia hatimu. Ya dipotong, bapak ibunya disuapin Mas, bapak ibunya disuapin. Bukan jam cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau bermodal dikit yang ingin aku beri padamu. Doa. kepada Bapak Hari beserta Ibu Suparni. Mudah-mudahan selalu sehat selalu, panjang umur dan Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun pernikahan yang ke-28 kepada Bapak Hari Wibowo beserta Ibu. Mudah-mudahan selalu sehat, diberikan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, rezekinya banyak, awet mamong anak cucu ya. Bukannya pelit atau nggak mau bermodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang. Terima kasih kepada putra-putri dari Bapak Hari. Terima kasih buat Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Terima kasih.